YouTuber di monetize pengisi konten apa wis kuwi iki delok lur HP tak panjer tak rekam sawah lur iki pari mbek nunggoni manuk umur 72 dina pari kedua iki matok panen gak ngerti kok tok regane ning jere pemerintah kok muku 6,5 boyo mbok aku nek iya ya rezekine tekan syukur-syukur ora sampe anjlok kene bingung ceritane pengen konten apa iki HP tak panjer syukur-syukur mbok delok dhewe iki nek petani galengan sopo sawah iki turut galeng apa-apa ya kadang nek iso dilakoni dhewe nek sekiranya sing abot-abot ning waktune enek ya nyeluk wong wis ngono wis simpel sangulan pisan panen apa Pak iya biar ini paling lahir apa
Hmm? Apa? Di sana kan mancing-mancing. Nusuk ngaruh bibit kedua enggak? Tandur iki bibit kedua lho. Jadi sing bibit anyar wingi kedua hasilnya luar biasa meningke wong. Lah wingi iki biasanya aku kan try nganggo bibit itu ping loro. Siji anyar terus baru panen terus tak gawe maneh sancur maneh. Besok ki wayah gantian. Jadi dari peranakannya ya beda bibitan pertama saya, tapi muga-muga hasilnya ya sesuai ekspektasi lah. Rego ya sesuai ekspektasi, nggak mudun lah. Amblek ya petani niki aja syukur sik nggawa mulih duit, sik nggawa mulih gabah. Tapi nek ngene beberapa daerah sih ya panen raya jerene ya gak sampai 6.000 regane. Iki paling maksimal pertengahan wulan ngarep panen. Sok pas panen tak gawe no video. Saking dinginnya lagi semono pas pun kan opo gitu kan. Ide teko ngene sampean kira-kira gawe petani gawe apa ya? Bisku berapa lumayan sih. Yo ning politik ini yo lumayan, tapi yo gak menguasai. Hanya mata jadi mengamati isu lah, pengamat isu politik nasional ataupun daerah. Desa tak amati, kok desa RT tak amati ya politik. Wong tani ini perengane ning warung yo timbang ngrasani wong ya ngrasani kebijakan pemerintah. Ngono iku sharing dino pas cukup gemeng dino ngopi ae. Tulungane kanggo semen-semen kabeh bantu subscribe lur, bantu tonton, sharing, kirim, komen, bu komen elek ya monggo, mbek komen apik ya syukur. Gremeng dhewe nih nang sawah sore, sesuk tak video nek pas isuk ya. Suasanane kaya apa. Kebetulan ki desaku ki yo jenenge desa ning desa Tando iku desa Rasa Kutha. Mergo panggone ning manggone iku desaku sek nang kecamatan Kotane. Jadi cedhak karo kutha. Ning yo perbatasan karo desa. Jadi kulture iki campuran lho. Enek sek nganggo kultur desa yo wis enek sing kutha. Tapi kutha ning daerah kaya Balur, kayak ning mall ya rame. Nek desa penek meskipun apa kuwi. Bioskop-bioskopan kok nek piro ya? Wis sitok ndil kuwi loro rong layar to telu kuwi. Kuwi jarang-jarang delok.
mencari peruntungan lur nek ngene YouTube iki yo enek hasilnya yo syukur oke enek yo piye carane piye enek kaya ngono kaya sampean-sampean sing pemula ya padha piye carane kok youtuber ngono sing benulan gajian dan sebagainya saya pengen lho padha wae apa nih duit ki ra patek penting tapi yo kabeh ki yo pentingnya kudu enek duit dan sing opo sing saiki berita ning TV kok Indonesia gelap Singapura dulu dan lain sebagainya kok rumangsa kuning gini kene kok ya padha-padha wae yes seperti tahun-tahun sebelumnya ya usaha usahane dhewe-dhewe lur berita itu ya jenenge berita itu tugasnya media itu tugasnya memberikan informasi wis awake dhewe iki nampa informasi iki karek piye disikapi positif apa negatif ngono ora perlu terus wedi-wedi ora perlu gelo piye ya nek setine wong awam ya ambek korper tetep gelo lah tapi ya cukup ngono ae to mbok rasane sampai cangkem momes ya tetep awake dhewe tetep posisi ning kene to mosok di rumah ambek pemerintah ya syukur gak di rumah ya wis misalnya awake dhewe iki ya wong desa iki kan sing penting cukup cukup artinya kan wombo saja nih cukup duwe mobil cukup duwe omah cukup duwe akeh yo cukup ya karep pengertiane dhewe-dhewe lah sing penting ojo sampai putus asa seperti ojo sampai malas-malesan yes khususnya ibadah ya tetap bedino tetap sing Islam ya bedino salat 5 waktu ning kudu ojo sampai ninggal ya sing agama liya ya melakukan kewajibannya sebagaimana mestinya wong awake dhewe iki kae nikmat kok syukur ora umum situasi wong lur gremeng dhewe ning tengah sawah menawi dulur-dulur duwe saran di konten apa kira-kira masukane nek komentar mbah random iki jenenge meskipun iki tak durunge akeh konten tak iseni pengajian dan sebagainya iki perkara lagi di monetize lagi perang dino ya telung dinonan telung dino kuwi jublek ngerti turu mikir nggon sanggon mikir tak iseni konten nopo penggawe podcast iki ora mungkin awake dhewe sapa ape nggawe channel edukasi iki ya foto-foto video ini kuwi sithik-sithik di copyright karo YouTube ape upload ya membahayakan konten membahayakan channel gitu copyright saya ditangguhkan podo kaya malah aras-arasen malah gak semangat ning iki lagi dimonetisasi balas semangat lho kowe nangan-nangane pengen tiap hari kaya nek clickbait channel-channel ngono kuwi edukasi YouTube ngono kuwi segini penghasilan saya per bulan segini penghasilan nampilno puluhan juta ratusan juta angan-angane yang ngono kuwi
tapi ya sembuh tok ora penting lah istilah itu. Lah nek kanggo sing pemula-pemula sing padha mbek aku sing sing urung urung mencapai untuk bisa dimonetize, masih di bawah 1000 jam tayang 1000 subscriber dan 4000 jam tayang. Semangat terus lur, semangat kowe. Mbah mbok isane opo ya dadi sing wis padha karo aku ngene iki njajal aku gak ide konten opo ngono sekiranya sing ben progres iki naik ora stagnan sajane wis luwung sih maksudnya bisa nggawe konten dino bisa upload sebagainya iya penting ide lah saran bagi youtuber pemula rezeki kan awake dhewe kan ngerti tekon dia sapa ngerti rezeki awake dhewe tekone ngene karo Gusti Allah di lewatno YouTube iki kan juga roh makanya kudu diusahakan ojo sampai berburuk sangka karo nang pangeran. Ini iki yo cek sin aku pe tak kamera raiku dhewe kaya aneh ndelok raiku dhewe ngoceh dhewe kaya aneh jan. Jadi sementara ya wi tak kei gambar apa kuwi gambar sawah kuwi sampe ning pinggire mek ngomel ae iki mbok rungokno mbok delok ya syukur. Jal komen teko daerah ndi ae iki maksudnya jadi sapa ngerti cedhak karo nang omahku kene iso sharing karo ngopi ngono apa enak. Aku sampai soalnya katoken ki ngene aku pernah gawe beberapa channel pas di sini aku tahu iku tak gawe konten berita lah ya berita khususnya bal-balan mergo aku ki ya lumayan seneng karo bal-balan mengikuti lah tak gawe highlight tak aku gawe skrip gawe narasi sing tak waca-waca dhewe ya tahu terus nganggo bantuan AI ya tahu tapi seduluk ngono kuwi lho mesti eneng teguran copyright hak cipta dan gini wegel sampean mengene semangat nek akeh sing nonton enek sampai puluhan ewu dan sebagainya wis seneng tapi bar ngono terus iki kena copyright ngono wis don maneh pegelen aku wis tak beno sing konten iki tak beno channelku sing iki tak beno kok moro-moro itu 3 hari yang lalu kok oleh pemberitahuan kena tak monetize tak ajukan ya, akhirnya tak ajukan lah ya, tapi setelah diajukan ini yo bingung pengisi opo jadi ini yo wes ki jajal mbek mengasah keterampilan ngomel iki mengasah percaya diri ben tatak ning ngarepe kamera. Jadi sampean iso ndelok raiku iki. Sing gak iki. Wis ngono ae sik. Kanggo youtuber pemula sing semangat aja sampai kendu. Wis sapa ngerti rezekine awake dhewe iki dititipno karo Gusti Allah lewat YouTube iki. Wis memang aku awal gak salam gak apa. Saiki sehari konten sore-sore ning sawah iki ning komentar teko daerah ndi wae bisa sharing ilmu sapa ngerti bisa bantu saling membantu subscribe gitu ya nek perusahaan subscribe kuwi lah kuwi like ya jempole kuwi nek gak seneng di unlike ngono karek awake dhewe duwe pilihan sampean duwe pilihan dadi monggo
wis ngono sik ya. Pun